Mas, mas, mas. Lati nanti, mas. Eh? Lati nanti. Bantu, mas. Betu, mas. Bantu, mas. parkir, mas. Biar parkir? Sampai Sopo? Loh, aku sini juga parkir ke mas. Saya juga parkir ke eh? Iya. Wapu, eh. aku nama-nama kan puyoe. Aku mau melburi ini, gak ada parkir aja. Oh iya, gak ada parkir oh, eh, Aku nama-nama kan puyoe, aku nama-nama kan puyoe. Gak ada parkir, aku nama Lho, layo pemanane jane eh? udan lho. Ya udan. Terus cak lek udan, malah ngayup enake mung kerjo ngono wae. Heh, udan um, ngayup wong kate metu-metu ngono kon. Kapluk nah, kene kon metu. Kene koyok ngono e Mas udan. Ya tuku jas hujan, cak gawe jas hujan. Mosok aku teko iku dipakno, ditotol, aku metu ngene ditarikno. mas parkir mas main enak langsung nyonggol ya wongi gimang kawan wongi gilumang das dasar ini kawan kodoli ya sekurangnya mas anjani ya apa mana udah nau kan udah ya wes ga, mas, kak mas gak usah kawan parkir lagi yawan maka nyap nam no, kawan sampe yang namanya sampe mana juga duit tak jeruun mau terus aku ya apa gitu ya wes ya apa ya bisa kan bayar parkir nah ya apa gak terima ya apa tapi ya ojo mas naik gelo ya ayo kaplok kaplo kan ya mas tak kawan jeruk banyak gelo mas sampe ojo sih mas aku kasih nyebut kailan ya kak ngur sampe nung karena pedewing ini ya mene mene ya mas yo. Uesak kita bayarin separuh, sewu ya? Sewu ya? Rangai mas? Iya, rangai u. Kalo enak, mene-mene. Aduh, dibalikin mana le? Udah, ini, ini. Ditaro, taro, taro. Ngomong, ngomong. Senta kok gini? Loh? Tarap gede. Tarap gede. Rangai u? Aneh? Coba.